aku gelem nggawa bali Yayi regian para sinta ning barengi ndasmu gumlundung ing Bantala biangsat cangkem apa kowe pengen modar kowe lapat pedang Bantala Yayi Panur Burgongso kowe tangi yo Yayi. Kowe tangi yo. Negaramu dienggo jak-jakan mungsuh pakatene Rama Wijaya. Negara ngalengka iki kowe melu duweni. Merga iki tinggalane Kanjeng Hyang Sumani Raja. Tinggalane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa kelawan Kanjeng Ibu Sukesi. Kowe tangi yo wong karo. Kowe dadi satriya, satriyaning bangsa. Kok mung cukup menang lan turu, negaramu dienggo jak-jakan mungsuh. Tangiyo, bongano. Ilang
Kasiling sami rono mre Sekar Gatuh ngas kandhano mawe hararas aranane driya Reca manik sejatining alam kang tinuding jagat kece wali kece sadat setan wali kobra bolano aja dadi kaget atimu dina samangku kakangmu Rahwana ingin dugake nggonmu tapa udakara meh setahun ana ing sukuning Gunung Gokarna Kakang Dasamuka para gage dina samangku kowe kandha karo aku mokal yen to ora ana bab sing wigati dene kowe nggugah nggonmu tapa nendra ning papan kene lan aku nyumurupi saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging bimbo semune ana bab ing bakal babarake kelawan adimu aku Kumbakarna kakang Wesik Kumbakarna ora perlu kesusu ngrembug perkara bab sing wigati aku tanggap aku ngerti lan aku sumurup nggonmu turu ana kene iki wis kesuwen nggonmu turu ana kene tak itung meh setahun mongko adat lupiya biasane wong ki nek turune kesuwen nglilir
Wis siji hawane ngelak pengen ngombe, loro pengen mangan, sing angka 3 pengen ngerokok. Mula kowe njaluk apa tak sembadani? Kowe pengen ngombe apa? Kopi? Kinastel, legi panas tur kental. Nek diombe ning mripat iso mak piar. Teh yang perlu kowe ngombe kepengin tak gawekne soda gembira. Pumpung cedak awamidi tak tukoke. Nek pancen kowe wis duweni tembung pengen ngombe, tak sembadani kowe arep pengen mangan apa? Kowe pengen mangan apa, Bung Aku? Kowe kandha lawan pun Kakang, kowe pengen mangan daging kebo, engko sing belehke aku. Pengen mangan daging sapi, engko sing belehke aku. Pengen daging kambing to wedhus, mengko tak belehne dhewe. Yen iwak pitik gede-gedene kowe request iwak irit. Tak wujuti. Kowe pengen mangan lan ngombe apa? Sakwise mangan lan ngombe iso tak sembadani. Rokokmu apa tak tukoke? Grendel? Mengko tak sembadani waton kowe ora njaluk tumuruning lintang kang sarta rembulan. Kakang Rahwana-raja. Piye? Kowe karo aku kuwi sedulur. Bener. Padha-padha putrane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa kelawan Kanjeng Ibu Sukesi. Pancen bener. Kowe karo aku dulur kandung. Kula aku wis tak watu solah slagane Kakang Dasamuka kuwi aku ngerti. Saben-saben kowe muja karo wong sembodo disembadani. Saben-saben kowe muja karo aku kuwi mesti mawa pamrih utawa mawa karep. Mula sadurunge cetha kowe nggugah aku enek keperluan apa, ana wigati apa, aku moh nampa pawewehe Kakang Dasamuka. Sebabe mergo aku moh keput tangan budi karo kowe, Kakang. Keput tangan budi upamane iki aku njaluk panganan aku omben-omben wis tak pangan, wis tak ombe. Bekasane Kakang Dasamuka duwe karep sing cengkak, sing ora cocok lawan batinku, aku mau peksa-peksa kudu manut karo kowe. Bekasane aku ora manut karo kowe wis mesti ngundhat-ngundhat apa sing wis mok wenehne aku mesti tok jaluk meneh. Aku ki apal lawan watak wantu solah selagamu. Nggonku kono biyen ki nate ana calon dewan ngono nyumbang masjid. Nyumbang terop, nyumbang panggung ning bareng ora dadi lek dadi dewan terop panggunge dijaluk eneh. Ngono ki ono. Mula sadurunge kowe genah duweni sedya apa? Aku moh nampa pawewehe Kakang Rahwana, aku moh keput tangan budi karo kowe, Kakang. Brahmana mangusung ambreng kadi dalunaning kaswasihaning marga mamalakung. Wis sangi kon wang lalu makulati wayah Surya mangrangsang wayah Umya samo rawayanto
Pokarno apa Kakang? Kamu anono aku menehi kabar karo kowe. Rehne kowe dadi satriyaning bangsa negara Ngalengka. Ya, pancen bener. Kamu anono lan dadi pangertenmu. Kamu to negaramu, negaraku tinggalane leluhur negara Ngalengka. Tinggalane Kanjeng Eyang Sumali Raja. Dina sampeyan kok dienggo jak-jakan mungsuh. Prabu Rama Wijaya sang wadya balane kethek. Wis wani tanding tiyasa lawan kekuatan negara Ngalengka. Para wis akeh sing padha dadi korban pengising peperangan. Kegandengan lan kaitane kelawan lakon iki. Kowe duweni hak negara Ngalengka, negaramu dienggo jak-jakan mungsuh. Yo kene kowe kok ora gelem tumandang, Kakang. Kakang Dasamuka. Piye? Iki bibit kawite saka kowe merga. Kowe nalika semana wegah nampa wewarat nampik marang pitutur sing becik, kowe wani nyindra bojone Rama Wijaya sing jenenge Rakyat Warasinta. Eling apa ora lelakon setahun kepungkur. Aku ngandani kelawan kowe Kakang, yen kowe ngrebut bojone wong liya kowe ora becik. Yen kowe ngruda peksa Sri Rama Wijaya kanthi bradat Sinta mongko bojone Sang Prabu Rama. Sok bakale ana lelakon kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Bab iki lugune aku wis ngerti, bab iki lugune aku wis tanggap yen to kedadiane bakale kaya ngene. Marga Gunung wis wani bedang bojone liyan Kakang. Dawe para minesepuh, para mintuna nate paring dawuh. Elek-eleke wong iki nek wani ngrebut bojone wong liya. Kuwi jenenge ngrusak pagrayu nyures turus ijo. Mula kedadian sing kaya ngene iki sing dadi sebab ya saka pakatimu. Kowe ora usah nuturi aku ora nuturi kowe. Ning aku matur witing klopo sak lugune. Kedadiane kaya mangkono, ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik. Bedang bojone liya kuwi ora becik. Tumrape kowe ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik, monggo. Ning tumrape Dasamuka malah kuwalik. Kuwalik piye? Gagahe wong lanang kuwi iso ngrebut bojone wong liya. Saya yang iso ngrebut bojone kancane dhewe. Kita lek gagah. Kakang. Apa kira-kira obat bius ngurung mari lho. Omongane klantur kaya ngono. Yen ana lelakon sing kaya ngene dadi perang sing kaya ngene ora ngluputke sapa-sapa. Ning sing tak lumputke pakatimu. Sedeng
Narendra yaksa alaku kang mawaling kang gembira marang Ayi sesiung metu Prabowo Goro mawalian Wesos lan prakempong Tejo Toro naning lawan negaramu digojak-jakan musuh ora gelem tumandang aku mau tumandang yen ora gelem tumandang aku tak takon karo kowe takon apa kan yen aku bisa mangsuli tertamtu wae tak wangsuli pitakone Kakang Dasamuka kowe percaya kelawan ingkang akarya jagat ya aku percaya kelawan Gusti ingkang akarya jagat kowe kelawan ingkang akarya jagat dititahke urip ana ing bumi negara Ngalengka kowe dadi apa aku jinejer dadi satriya satriyaning bangsa dadi satriyaning negara ya pancen ben mangkono yen pancen kowe ngucap kowe kandha kanthi cetha tremethek tembungmu kowe dadi satriya satriya kuwi duwe dharma apa ora ya satriya kuwi duwe dharma dharma iki tegese apa dharma tegese kewajiban kewajibaning satriya dharmane satriya iki cacahe ana pira dharmane satriya utawa kewajibaning satriya ngono cacahe ana 5 cacahe ana 5 ya sing angka 1 iki angka 1 satriya duweni wajib utawa duweni dharma rumeksa rahayune bumi kelahiran kuwi sing angka 1 ya sing angka 2 sing angka 2 satriya duweni kewajiban utawa dharma ngayomi pandhita kiai alim ulama ingkang nembe ngibadah marang purbaning Gusti ingkang Maha Murah. Sing angka 3, sing angka 3 tresna ing bangsa, welas asih marang kamula dasih. Sing angka 4 tuhu ing janji, nuhoni janji kang wis kawedhar. Tegese satriya kuwi nek janji ora kena semaya. Tegese nek satriya kuwi janji kudu ditepati. Sing pungkasan, sing angka 5, dharmane satriya kuwi apa? Umpamane. Dharmane satriya sing angka 5 kuwi tunduk ing bebener adhedhasar weda kang sarta undang-undanging negara. Kuwi jangkep cacah ana 5 sing jenenge dharma utawa wajibaning satriya. Apa kira-kira dharmane satriya sing wis tak ucapke sing cacahe ana 5 wis mok tindake bener becik wis tak tindake ora ana sing kecer ngapusi aku ngapusi kowe mung iso ngucap ora iso nglakoni kowe goro kowe kumbi kowe bohong wong ala
tangmu padha warah dena becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong Darawati tinumpes pandhiku pangawak Pandhawa kowe jarkoni iso ujar ora iso nglakoni ngedabrus kakean omong ora enek buktine kosek alon-alon Kakang aku ora iso alon-alon kowe nganggep aku kuwi ngapusi nganggep aku kuwi kumbi iki dasare apa jare darmane satriya sing cacah ana 5 kabeh wis mau tindakne bener becik mergo kowe dadi satriya sejati tumrape negara Ngalengka nek pancen kowe ngucap aku tak takon apa darmane satriya sing angka 1 unine piye balenono darmane satriya sing angka 1 kuwi rumeksa rahayune bumi kelairan rumeksa rahayune bumi kelairan kuwi tegese piye mbelani bumi kelairane contone nek negarane ditekani mungsuh satriya ora usah diperintah tumandang ora usah diperintah jumangkah mbelani negara bumi kelairan contone para pahlawan kusuma bangsa ingkang duk nalika semana ana penjajah saka negara liya lekasane para pahlawan kusuma bangsa wani ngorbanke jiwa raga kanggo mbelani bumi kelairan bumi Pertiwi Nuswantara yen to ngono kowe dilairake ana ing negara Ngalengka sing wajib mok belani nganti tetes sing getih sing pungkasan negara ngendi negara Ngalengka iki kowe mudhang kowe ngerti kudu belani negara kudu wani perang ya ning kowe mung iso ngucap ora iso omong sebabe negaramu dienggo jak-jakan Rama Wijaya nantang perang lan akeh korban-korban sing dadi wengi sing peperangan ya kene kowe ora gelem tumandang kok kene kowe ora gelem cumangkahku mrembyah wis satya model apa kakan cangkem wis duwe tarma belani bumi wutah darah belani bumi kelairan ya kene negara mendika jak-jakan Rama Wijaya ora gelem tumandang kawe wis satriya apa utu muni lampemu saiki Kakang sabar Kakang sabar piye kowe kakean ngomong ora enek buktine ngedabrus Kakang aku mau tumandang kuwi ana dasare apa pancen bener satriya kaya dene Kumbakarna iki duweni kewajiban belani negara ngendi negara Ngalengka ya kene kowe ora gelem tumandang sik tak omong cangkemmu menengo sik aku tak omong luwih dhisik aku pancen duweni kewajiban belani negara Ngalengka ya kene kok aku ora gelem tumandang giniya kok ora gelem jumangkah maju ana ing paperangan mergo aku kuwi ngerti yen pancen negara kuwi negara sing bener negaraku mapan nggon bebener lan kautaman aku kudu wani mbelani nganti getih tetes pungkasan wani ngorbanke jiwa raga yen to pancen negaraku negara sing bener dijajah dening negara liya ning aku ngerti Kakang nek sumber keluputane iki negara Ngalengka negaraku sing kleru negaraku sing salah mongko aku satriya ki ngerti endi sing bener lan endi sing luput aku iso milah kang sato aku iso milih yen to negaraku bener aku rasa mok perintah aku tumandang gandeng negaraku sing salah aku ra sudi tumandang kok negaramu sing salah
negara sing salah saka pakartine ratune utawa pimpinane sing jenenge Rahwana utawa Dasamuka kowe kuwi. Wani bedang bojoning liyan bekasane dadi prahara sing kaya ngene. Nek negaraku bener aku wani mbelani yen perlu nyawaku tak udokke. Ning nek negaraku sing kleru aku ora sudi tumandang. Aku ngerti negaraku salah saka pakartimu aku ora gelem tumandang saka tumindakmu sing wis nalisir saka bebener lan angger-angger wis rampung lek ngomong saiki cangkemmu genti muni. Ampun rasa miso. Ora sah miso. Kabeh kuwi kalah kawan bukti kang sato kasunyatan. Kakang. Wong sak jagat ki ngerti kamurkaning Kakang Dasamuka. Wing bradat bojoning Rama Wijaya iki sing dadi tuk sumbering peperangan. Rumawayut Sanyak Sendra Kara rupa mangesas kabeh angin pangsempal keprapal silo kaplasan satu lumayu mangungsi agyak kagoto kang Joko ngersake pinarak monggo kundur nderekke sugeng tindak aku arep turu neh. Kowe nundung aku raimu ngono. Kowe nundung aku randene ngono. Percuma kowe ngripih aku, ora ning gunane aku ora gelem tumandang. Kowe lunga. Lunga Kakang Dasamuka. Sik. Upama aku iso gawe legane atimu ngono, karepmu piye? Kowe manut aku. Manut piye? Dina samangka nek kowe gelem nggugu aku lan manut karo aku tetep bakal ngajeni karo kowe merga kowe kakangku, kowe dulurku tuwa. Kowe mbarepe Kanjeng Rama Penemban Begawan Wisrawa wakile wong tuwa. Aku mokon piye? Kowe manut karo aku tenan? Yo, janji. Aku nduweni penjaluk rong perkara. Kira-kira tok sembadani apa ora? Yo, tak sembadani. Kowe njaluk apa? Sepisan. Nek kowe pengen tak anggap kakangku selawase urip, aku njaluk ingkang angka sepisan. Kowe gelemo njaluk ngapura kelawan ratu sing jenenge Rama Wijaya. Kuwi sing angka 1. Sing angka 1 kowe gelem njaluk ngapura kelawan Prabu Rama Wijaya. Sing angka 2 apa? Sing angka 2 kanggo tandha yen kowe bener-bener tobat lan nglenggana ing reh dosa lan keluputanmu, Sinta balekno ning tangane Prabu Rama Wijaya. Nek kowe moto sembadani aku mundi-mundi karo kowe. Ning nek nganti ora tok sembadani aku ora sudi dadi adimu. Gelem apa ora? Penjalukane liyane kuwi ora enek. Ora enek ya mung kuwi tok.
Enake ya mung kuwi. Gelem kuwi ra gelem ya kuwi. Nek kowe duweni penjaluk gen imbang, aku ya duweni penjaluk rong perkara. Kowe njaluk apa? Waton kowe gelem minangkani penjalukku, penjalukmu bakal tak sembadani. Yo. Dina samangka kowe ngongkon kelawan aku supaya aku njaluk ngapura ning Rama Wijaya, rak ngono. Yo, aku gelem njaluk ngapura ning Rama Wijaya, ning Rama Wijaya saiki tekakno kene ning ngarepku. Yo. Aku sagu. Sagu. Penjalukmu sing angka 1, aku supaya nekakne Rama Wijaya tekan kene. Aku kang minangka dadi seksi lan bukti yen kowe arep njaluk ngapura kelawan Prabu Rama Wijaya. Yo, wis sing angka 1. Sing angka 2 apa, Kakang? Kowe njaluk marang aku supaya Sinta dibalekke ning tangane Rama Wijaya. Rak ngono? Ya, kuwi penjalukku sing angka 2. Diimbangi, aku gelem balekne Sinta ning tangane Rama Wijaya. Nanging nek Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta, kowe kudu gelem dadi senopati nrajang peperangan. Piye? Ya, deal, Kakang. Cocok. Sepakat. Janjimu karo janjiku disekseni jagat saisine kumpulano. Ya. Kowe njaluk ngapura kelawan Rama Wijaya. Aku gelem njaluk ngapura nyang Rama Wijaya. Ning saiki Rama Wijaya tekakno kene. Ya. Kowe gelem balekne Regyan Sinta ning tangane bojone ya kuwi Rama Wijaya. Aku gelem balekne Regyan Sinta ning tangane Rama Wijaya. Nek Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta, kowe dadi senopatiku. Ya, sepakat, Kakang. Sepakat. Yen pancen kowe wis gelem lan serujuk sarju ing kalbu. Dina samangka Rama Wijaya tekakno kene. Tekakno ning ngarepku kene. Aku tak njaluk ngapura yen perlu Sinta tak balekne dina iki. Ha. Gondeli tembungmu. Ya, kowe gondeli tembungmu kowe ngono. Sinartan sembah Gusti Tenono Rama Wijaya tekak kene. Sedaket saluku tunggak nutupi babahan hosong mandeng pucuking grana anut marang geonganing kayun kayungyun angayati parutama kaya mati jroning urip jroning tumeka pati liyep layap ing aluyuk pindha pecating supena sumusuping rasa jatine sang Kumbakarna dasare satriya nadan wujud raseksa gentur tapane manteng semedine nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kawasa neting cipta asa muter giling kahanane Sri Rama Wijaya Prapta ana ngarsane Kang Raka Sang Rahwana neting cipta kepengin dadi duta pedamen men lerem praprangan agung ing negara Ngalengka
Acarita kaidenan dening purbaning Gusti ingkang akarya jagat sak panduran sak kedaping netra Sri Rama Wijaya prapta ana ngarsaning Kang Rama. Gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu ger moyak mayek ya jagat ya dewa ya Bathara Wiradala ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe digdaya tenan kowe Kumbakarna sak gebyaring tatit Rama Wijaya wis prapta ana ngarsaning Dasamuka Kakang jumbuh kelawan janjimu kelawan janjiku ing ngarep dina samangka aku wis kelakon ngrawuhke Sang Prabu Rama Wijaya ana ngarsaning Kakang Dasamuka. Margake tindakno janjimu karo janjiku. Ya. Sang Prabu Rama Wijaya. Ya jagat ya dewa ya Bathara ya kepiye Sang Prabu Dasamuka. Aja klaru panampa lan panyangka. Nggonmu ditekake dening Yayi Kumbakarna prapta ana ngarsaning Dasamuka. Dina samengko kanggo srana supaya sirep peperangan ing antaraning Wadyabala Rewanda lawan Raseksa. Aku ngerti, aku sumurup yen to perang gedhe sing gumelar ana ing negara Ngalengka sing dadi korban kuwi ora mung para senopati lan prajuriting negara. Klebu para kawula sing ora ngerti kentang kimpuling lakon dadi melu korban wengi sing peperangan. Iya, terus karepmu piye? Aku nglenggana tegese ngrumangsani kabeh mau sumber keluputan ana Ratu Ngalengka Dasamuka iki. Mula kanthi tulusing ati aku iso ketemu kelawan kowe. Aku wis nglenggana dosa lan keluputan. Dina iki disekseni jagat sak isine. Rama Wijaya. Aku njaluk ngapura kelawan jeneng sira, Sang Rama Wijaya. Ya. Dasamuka. Gusti ingkang ngakarya jagat wae gelem ngapura kelawan umate. Yen to pancen umat mau bener-bener njaluk ngapura ingkang ingaranan taubatan nasuha.
yen to kowe njaluk ngapura kelawan panjenenganing ingsun. Agung kang sarta gedhe pangapuraku kelawan jeneng sira. Ya, matur nuwun. Matur nuwun yen kowe wis gelem ngapura ing reh dosa lan keluputanku. Sing angka loro. Ora mung ning lati ning kababar ana ing pakarti. Nggonku wis nglenggana dosa lan keluputan, tak buktekne. Tak buktekne srana tumindak. Bojomu Regyan Sinta sing wis setahun ana ing negaraku kene tak playokne ana ing Taman Soka. Dina iki tak balekke. Dina iki tak balekke ning tanganmu. Gawanen mulih bojomu. Bojomu ning negara Ngalengka. Tak inggatke ning nggonku jroning meh setahun iki. Kowe percaya karo aku rong ngapak-ngapakne karo bojomu. Ya. Nyenggol wae ora. Mula dina samangku minangka tandha yekti lan tandha bukti. Yen to aku wis gelem nglenggana luput lan dosa, Sinta gawanen mulih. Kanggo sesumbaran lindu gatara bumi gunjing kumaluduk kundur gato gumukang colonidi lumembak banyu kumambang Prabu Dasamuka piye semendang datan karempit ucapmu lan tuturmu wis tak tampa kanthi jembaring dodo. Kamruhanana Dasamuka. Tekane Rama Wijaya ning negara Ngalengka sing diiring dening Wadyabala Wanara. Sing wis wani manjing ana ing paprangan iki dudu perkara katresnan ning iki perkara kewajiban. Iki dudu perkara Sinta ning iki perkara nggonku bakal nyirnakne angkara murka. Dasamuka. Kabar sing sumebar ana ing kiblat 4-5 pancer. Jare Dasamuka iki ratu sing kendel. Ratu sing wani karo sapa wae aja meneh kok karo menungsa. Karo dewa wae wani, kabeh mau mung ana tumiba ana ing tembung. Kabar mau kabar ngayawara. Tinemune jebul malah kosok balen. Dasamuka kuwi nadyan to ketoke gagah. Nanging jroning atine cilik. Bareng Wadyabalaku Wanara wis kelakon mundurke Wadyabalamu buta. Sajahe mulur mungkret kaya cacing ngisin-ngisini. Jare kowe wong digdaya, jare kowe wong sekti mandraguna. Ning kasunyatane kuwi wong jirik getih wedi mati Rahwana. Rungokno gobokmu. Aku ora sudi nampa Regyan Sinta. Aku ora sudi nampa balining garwaku Yayi Sinta. Aku gelem nggawa bali Yayi Regyan Para Sinta ning barengi ndasmu gumlundung ing Bantala. Bangsat, cangkem apa kowe? Pengen modar kowe. Lapat pedang mentara. Hei, kau pindah. Apa Kakang? Dono, bangano, dono. Jok montak lir kinetak. Dono, bangano. Supaya yasine becoco bang mawi ngowengis kumedhut padoning lati. Dono, bangano. Majok padoning lati netra. Bangano, dono. Netra kocak mondar mandir. Patenane Rama Wijaya.
hidup nyomangala cakra iblis larat nyepeleke dosa muka sinumet marang saketeng murdahan nane dus mawaning rat lakadang jagat panas maning jajalanan laga iki dosa muka dilokne wong ngeyayat wong cacingan dikira aku ratu sing jregete wedi mati aku gelem njaluk ngapura gelem baleni Sinta mergo aku janji kelawan kowe ngono iblis lan aja mau penggak apa tenane sabar Kang sabar piye sabar matamu picek kuwi oh sik ta weting aku lek bengok-bengok luwe kok sapa sing ora lara atine dilone aku ki satria jregete wedi mati ing atase dewa wae karo wedi ya pule Rama Wijaya nyepelek ning dan mulur mungkret kaya cacing atiku aku atiku ki gedhe aku kare sapa wae wani sabar Kakang sabar sapa sabar luhur wekasane ora iso sabar tembunge para bini sepuh sapa sabar luhur wekasane yo tembunge agama ngandharake innallaha ma'asobirin aku ngerti artine apa sekali merdeka tetap merdeka dasmu wong sabar kuwi dadi kekasih Gusti ingkang ngakarya jagat wong ki nek nesu kesadaran ana ing pikir kelong 20%. Mula aja nemtokne apa-apa. Nalikane kuwi kegubel karo hawa nafsu. Sabar. Yo, aku tak sabar. Aku jane wong sabar-sabare wong. Pomaku ora dijarak ngono jane aku ora tau nesu. Yo. Wis sabar, wis lerem atimu. Wis. Malah guyu. Aku eling janjimu karo janjiku. Janji apa? Aku pisanan kok kon ngopo? Njaluk ngapura kelawan Rama Wijaya. Wis sak tindakne apa urung? Ya, wis tak tindakne kanthi bener becik. Merga Rama Wijaya wis tak tekake rene. Yen ngono janji sing angka 1 wis lebur. Saiki sing janji angka 2 apa? Janji sing angka 2 kowe njaluk apa? Kowe mbalekne Regian Sinta. Tembungku wis balekne ning Rama Wijaya apa urung? Sinta wis tak tembung, tak balekke ning Rama Wijaya apa wis? Wis. Kowe krungu dhewe? Krungu dhewe. Ning nek nganti Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta, janjimu karo janjiku kowe kudu piye? Aku dadi senopatimu. Tak tagih janjimu. Mati aku. Waduh. Oh. Tak tagih janjimu kowe. Wah. Lah, kok biar kowe.
mati tenan aku. Kowe kandha satriya Lati lan Makarti kudu nyawiji. Tegese apa sing diucapake kudu kababar ing kasunyatan. Kowe janji kalawan aku yen aku gelem pelekne Sinta. Nek Rama Wijaya ora gelem nampa kowe dadi senopati, senopatiku, senopati negara Ngalengka. Gusti ingkang ngakarya jagat. Tinemune jebul durung karuwan. Durung karuwan yen sedya sing becik, sedya sing hayu bakal manggih rahayu. Aku mung kepengin rukun. Aku mung kepengin dadi srana dutaning pedamen. Nanging yo kene lakon iki mbandel marang aku. Oh, dewa, dewa. Aku njaluk pepadang rasa dadak nyebut tembung dewa lan Gusti ingkang kalya jagat. Bakune dina iki kowe kudu madheg senopati. Kowe kudu madheg senopati dadi senopati ning Dasamuka. Ya, Kakang, tak tuhoni janjiku, Kakang. Ya. Sajeke urip aku ora nate nglincati janjiku. Aku bakal dadi senopati ning aja kegeden mustaka. Aja rumangsa bungah kowe Kakang Rahwana. Nggonku bakal dadi senopati nrajang barisane Rama Wijaya. Aku ora mbelani dapurmu, Kakang. Nanging aku mbelani bumi, putah darah bumi kelahiranku negara Ngalengka. Kowe mbelani aku karepmu ora ya karepmu. Bakune kowe maju perang. Ya, aku maju perang, Kakang. Aku maju perang. Nyawaku tak udhokne kanggo bumi pertiwi Ngalengka. Sawangen saka kadohan tak rangsangi Rama Wijaya sak wadyabalane kethek. Mudatama Syaga Kumbokana Senopati, Kumbokana Senopati. Kumbokana Senopati, yo, Kumbokana Senopati, Kumbokana Senopati, Kumbokana Senopati, Kumbokana Senopati. yo, Kumbokana Senopati, Mudatama